Wis seneng banget to Mat ngene iki. Seneng banget. Iya. Api ya. Api. Ora apa-apa ya Mat ya. Kenapa? Sing golek jeneng ati. Bene gak ora gelem wangi bene Mat ya. Cuk. Sini. Dadi puro putih kan? Dan. Upete dadi bro. Dadi bro. Loh. Nang kon ndang gae, nek gembule kok. Nang kon gae upete ndang. Opo ya julan suwen iki. Nyapa Pak Dun iki iso. Nyapa ora seneng men nyapa lho Dun. Heh. Kok iso? Konten lho Dun iki. Walau ku menangis. Kuantitas kok iki kualitasnya rasa. Ning akeh Mat. Oke. Tapi iki kasihan iki. Oh. Sabune lah berarti. Kan umuro. Jo. Iya. Iki ireng karo apa? Ireng karo apa? Pak, Pak. Rek Pak, tolong Pak. Gelem ora Pak? Sing kepen mlebu konten. Mlebu konten wengko. Tapi barangku sing 44 kok api. 44. Iki part 4 iki. Iya, 45 iki ya. Oh digas, rubuh deh. Ya kan kowe kasih ngomong kowe. Kowe. Kata mana kowe? Aja kok panis sik rek rusak lho Pak. Iki kaya ra ikhlas ngono lho Pak. Kok ngewangi ngono. Kowe nek Bib. Heeh. Gak apa ora tak ikhlas Bib. Diselamat neh kok. Iki judulnya bang proses ki kowe. Prosese cara niku ya. Nek ngombel sik engko ya iya Mat. Heeh, proses. Proses pembuatan balon udara ya Mat ya. Udara ukuran mini. Ukuran mini. Sing anti apa jenenge? Resiko. Anti resiko ya. Resiko. Nol resiko cara niki. Butuh apa? Kawul. Kan gur kawul. Ora omah. Ora omah biasa. Yo ora nek bahan produk iki. Tanpa petasan iki ya. Pataran sik itu ya lagune ya. Masa copyright Mas? Copyright kok. Lagune. Ora bayar ning penciptaannya Mas. Ora bayar. Kawan beli itu lega baik. Berarti lega apa? Dine lho. Ini iki lho maksud iki. Cuk. Matan kegancuk gak iki. Meneng ae kowe tak. Meneng ae tanganmu gile kok nyonyokne kowe. Genine lho kan. Malah benjo. Benjo kabeh. Benjo ndas ya. Casange gawe upet wong ya. Empu. Nah, semono. Sekan jele Bib, kono gawe Bib. Kita Iya ke kelangsungan. ketan. Konten iki kok. Konten. Beruntun konten iki kok. Nu edit nu cut ya rene. Nu edit nu cut ya. Paling anu ukuran mini panjang-panjang nih cara. Kuntul. Malah benjo. Benjo. Gampang. Kurang ora. Nyonyokne mau. Ora. Yo. Tera foto met ukurane. Ombose kita. Ombose. Tra engko ombose lho anune. Balane. Cetakane kok pabrik kono. Langgerane ora anu ki. Wis kontrol aja. Wae no. Bik, cukupno bendrak Bik. Bendrak Bik. Kurang sitok berarti ya. Kengko. Penting boleh kan Kak? Iya, Telu berarti telu di sini. disambung terus ta. Deh, ya weneh berarti ya. 4 piro engko. Dari dhewe. Ya. Bunter nasi san, Bik. Bener San. Piro diametere? Alas. Alah, kok awur ngene wis lho. Nah, tak mono ku lho. Gak kira semono. Wis santai kawat.
Nah, Titik. Wis manut kowe, Pik. Nyapa dik obong iki. Mudine kok cepat bendelane kayak baru kok bong sik mentera. Aneh lho apa iki. wis bro, ini wis. Belum pelaku nih. Bah gila. Iki apa iki? Kayak fatkun. Jadi bulung konten. Sak konten sing delok 1 juta. Nah, lumayan banget ya. Keren kayak gede ya. Ini tekul ke Paido. Paido ya itu dan iki. Konten kudu bang tinggo apa. Tun ngene iki rakat lho maksud kowe. Bukan konten. Ora kok sekedar ger iseng-iseng iki ora tuh. Iya Mas sama. Bisa. Engko sing iki piro iki kabeh? Telu iki. Telu, kabeh pi? Iya. Kelar. 3 jadi 1 Mat ya? Iya, Mat. Iya. Kelar ngaburit. Tuar. 3 jadi 1 ini. Rusak kabeh mobil kok. Wah, kira-kira iki kok. Gapa sih gelem orang kon ngewang. Gelem Rafa. Gelem. Menit Mas itu Mas. Iki sik ben 8 menit sik Mat baru dipateni Mat ya. Iya, lebih bro. Sik 7 dit enggak Mat. Ya. Iya. Cuh. Iki piye malah kok? Gak tepang iki. Kok sendikinya ngono Mat? Fa. Tidak apa-apa. Berusaha. Gapanya apa ngono ki nyaku. Monggo. Oh, tidak. Buang ya. Kiper ke piro iki? Ke 4 ya? 4. Mau beli 45. Konten tok iso ya. Oke, suara menit iki. Lanjut 45. Lanjut 45 bolo.